Nuwun Bapak Ibu pangarsa sekolah ingkang dadat kirumatan, para tamu undangan, Bapak Ibu guru saha karyawan-karyawati ingkang kawula mulyakaken. Adik-adik kelas luwih rencang-rencang ingkang kula tresnani. Kaping setunggal sumangga puji syukur konjuk wonten ing ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Asih. Awit ing wekdal punika kita sedaya laksih pinaringan rahmat saengga kita saged makempal kanthi rahayu wilujeng. Kaping kalihipun muga selawat serta salam tetep linuberaken Gusti Allah dumateng patuladan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun neguntun kita dumateng margi ingkang leres. Kaping tiganipun kula ugi ngaturaken panuwun ingkang sanget dene punapa panjenengan sami sampun kersa ngramika. Mugi-mugi lampah panjenengan saking dalem dumugi ngriki dipuncatet minangka amalan ingkang sae dening Gusti Kang Murbeng dumados. Bapak Ibu para rawuh ingkang tumubagya. Ing kadangan punika kula minangka wakil saking siswa kelas 9 ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng Bapak Ibu guru. Awit saking sih katresnan anggenipun kula wentah kula sekanca saengga kula sekanca saged ngrampungaken kewajiban ngangsu kawruh wonten ing pawiyatan puniki. Kula sekanca namung saged ngedonga mugi-mugi sedaya amalan kesaenan Bapak Ibu guru pikantuk piwales swargani Gusti. Mugi Bapak Ibu guru tansah pinaringan sedaya ngantos dumugi paripurna kanthi biji-biji kang maremaken. Mboten kesupen kula sekanca ugi nyuwun gunging samudra pangaksami awit kula ingkang kirang mrapani ing penggalih dumadeng Bapak Ibu guru lan adik-adik sedaya sepisah malih kula ngedonga dumateng Gusti. Mugi Bapak Ibu guru sedaya tansah pinaringan rahmat saha barokah Gusti Allah. Amin. Wasana cekap semanten atur kawula lan mbok pilih wonten atur saha salah bawa ingkang kirang trep ing penggalih. Saestu kula nyuwun agung pangapunten nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.